Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nuwun dumateng para sedherek kakung saha ingkang das kita hormati. Keparenga mriki ngaturaken sugeng dalu, sugeng pinanggih saha sugeng hamirsani. Ing mriki pagelaran campursari karya budaya ingkang mijil saking Padepokan Baran Desa Kedoyo ingkang dipun pimpin dening panjenenganipun Bapak Suyanto G. Mas Winarno, Bapak Pinsepuh Bapak Sumiran, ngaturaken sugeng dalu, sugeng pinarak saha sugeng hamirsani. Kawula boten kesupen dumateng Bapak Kepala Desa Kedoyo minggahipun dumateng Bapak Muspika. Dene punapa ing dalu menika sampun kersa paring ijin pangestu dumateng Bapak Musim sakeluarga, Hanimbali putra saking remaja campursari karya budaya. Dene panjenenganipun ing dalu menika nggadahi hajat lan niat hangi selamaken ingkang putra utawi nyelamaken ingkang putra ingkang pinaringan asma Ali Rohmat. Lan kawula sakeluarga remaja campursari karya budaya tumut-tumut hanjurung pangestu dumateng hajatipun Bapak Musim sakeluarga tansah lestari widodo boten manggih alangan rubeda punapa-punapa. Ugi boten disupen Bapak Musim Hanimbali saking putra karya budaya sakala rumiyin putranipun ingkang pinaringan asma Ali Rohmat inggih menika wancinipun khitan badhe dipun pentasaken inggih menika pagelaran campursari karya budaya. Namung kawula boten supen dumateng para sutresna kakung sobutri ngengeto saking kanca karya budaya sampun watawis dangu boten pinanggih pramila mbok menawi samangke anggenipun caos pasegan joget kirang wiraga utawi kirang ngresepaken dumateng manah panjenengan antawis joget ingkang kirang prayoga utawi busana ingkang kirang mumpyar pramila kawula saking warga karya budaya ingkang nyuwunaken lubering sih samudra pangsami ingkang mawantu-wantu. Sutresna ingkang kita muliaken, lan saderengipun putra panjenengan sami jejegitan wonten ngarsa panjenengan sedaya pramila saking warga karya budaya badhe dipun dherekaken mares karya budaya. Nuwun nuwun.
gini. Goyangan ini oh, iya. Oh, oh, iya. Oh, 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 iya. Promiarso minangka atur pambuka keparenga kawula apiwiti pagelaran jaranan campur sari ingkang mijil saking kedaya asri Romiarso kawula ngaturaken sugeng pinanggih sumangga angestrendi mugia dados panglipuring ati mila dulur samya tansah leluri jarananku karya budaya ku melaring pos kondang kaloka iringane gending campur sari ayo dulur padha sami mirsani do kanca janurna pimpinan jaranan Bapak Suyanto Mbah Sumiran pepunden kula mugi lestari kalit ing sambi kala ayo kira yuk iya yakin po yuk ya yuk awas ya tuh iya terus hati-hati kiri iya cus iya ayo ngono nih nyambut kayak kiri iya iya Sawira gulung kok diuntak ben gulung terus
gondrong metu. Oh, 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 oh. Yo. Bos ya. Tolo. Oh. Ba. Ah. Oh, lampu bareng makan. Bos ya. Oh, oh, oh. Oh. Yo, oh. Bos ya. Yo. Bos. Ah. Ya, ya, Bos, oh, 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 ayo dun, Yo ayo dulur bebarengan padha nonton seni joget tarine jaranan pegon sapure ora laliti sebelane esame pasane karo kancane ralali baca kolune gawe sasolae yo ayo tulur bebarengan padha nonton seni joget tarine jaranan pegon yo ayo tulur bebarengan padha nonton seni joget tarine jaranan pegon sampure ora laliti sebelane esame pait matu narasane ralali pacak golune wawe sasap sasolae
kembang jambe hatiku grahoyang dewe hangulati manis simayang sari lancir kuning pindane amasin angkling lancir wirakande manis bambu tende kembang jambe harum kandande gentayangan gonku bebrayan loh ayo gin loh Jos Bose awas ayo lo ini sing penting rame ayo ayo yo capek maju mundur ayo ini lali ini bersama karya budaya yen wancine tansah dielingke wis wancine padha nindakake asal wis kumandhang wayahe sembahyang netepi wajib dawuhe pangeran salat yakti cakake agama lima waktu yo padha lakonana kanthi istiqomah lan sing tumaknina luwe utama yen berjamaah subuh luhur lan asar salat sayekti ngatone tindak mungkar magrib isya iku
jangkepe prayogane ditambah salat sunahe ya sembrono iku perintahe agama ngelingono ning donya mung sedelo sabaran tawakal pasrah sing kuwasa yen kepingin besok munggah suwarga oh iya oh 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 iya oh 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 ya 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 oh iya ayo guntul diri oh cabut kayak ini tuh ayo oh cus awas arep ngundang koncone iki ayo C A H E awas nah yo ono jos lagune Pak Salim Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina wa maulana Muhammadin ngatatama bismillah isolatan taimata fitawami mulkilai ombo ati iku limo sawarnane maca Quran angen-angen sakmanane ping pindhone salat fardu lakonono ping telune wong kang saleh kumpulono kaping pate weteng kudu betah luwe ayo Pak Sugeng ping limane dikir wong ingkang suwe sapa bisa tamo bisa anglakoni insyaallah Gusti Allah ngijabahi
Se. Nah, lo. Se. Kene ya nu saumure Didin kok. Iki lho. Nah, Pak Gondrong ya kayak guyang-guyu ngene lho. Ge. Nggonku mikir nganti kliru mung sliramu saya tambah ayu Joko anggap aku sanyatane suwe ora weruh Nadan suwera ketemu aku ngerti papan lan tunungmu malah akeh sing do goyah sliramu wis nate bali somah tak sesuwun ping Gustiku tansah mangya tentrem lan rahayu bebrayan garwa lan putra bisa lulus saking sambi kala Iya. Jos. Awas.
salin madu ora sronto tak gandeng lagu moyo katon bingah kang kenopi doa hari kuciwane kabeh mau amung ngimpi Jo, ayo kita. Oh, ayo. lo Suara merontok. Oh. jaran ke pangyongklang merae ngigel macan mangap megap bocah ganong kalian bibra wongo kok kagungan reok sifat batu gawe kuyu iya ayo kita cus ya op no yun no at coba lagi gepes yuk kira ayo cus ya op ayo ayo
Ayo ngono. Padha dieling-eling. Ayo. Oh. Amuk-amuk Surak Proto, Jayong Proto. Ayo. Ayo. Bos. Bos. Ah. Bos. Awas. Iya. Ayo. Ayo. Oh iya. Wes. yo kowe rati wae ala ora njaluk ya ngono lah ya ngono Salmo manungso aku ngrasake panas iki. Salah Aku suara kambona sampai buka kemelun. Aduh. Oh.
sampai bau kemenyan. Ora dikeparengake yen kowe nggarap kaya ngono. Kowe kok bakal dihukum karo Bapak Muksin. Ora pareng ngono ya. Nek bali ning kandange dhewe-dhewe di. Aja kaya ngono. Aja kaya ngono di. Jaya Marata lamun ora cocok karo panyuwunku bakal tak obrak-abrik. Aku jaluk asape mupo. Ayo, aku njaluk genine, aku njaluk intil-intile. Ayo, ayo. Endi, geni kundi. Kok gak cetik geni? Ayo. Iki. Ayo. Apa iki? Oh, golek sing sunat. Ayo. Heeh. Al, aja ngono Al. Ayo, panas kuwi, panas lo. Hei. Iya. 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 Ayo ngono. Awas. Ayo. Iya. Oh. Iya.